dan semoga sukses. Dan juga kami ucapkan selamat malam kepada Bapak Super Jeragan Klopok Rambak 2 Putrajaya yang beralamat Jalan Raya Bangsal nomor 66 Mojokerto. Juga kami ucapkan selamat malam kepada Abah Saidi bersama Cak Naryo, datangnya dari Gilang Taman, yang mana pada malam hari ini sempat hadir. Kami ucapkan selamat berhibur. Baik hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 4 seniwati kami akan menampilkan tari jaranan. Selamat malam dan selamat berhibur.
Demikian tadi tari jaranan yang sudah ditampilkan oleh 4 seniwati Ludruk Karya Baru. Kami ucapkan selamat malam kepada Bapak Saifuddin selaku DPR dari fraksi. Demikian tadi tari India versi Mahabharata yang sudah ditampilkan oleh seniwati kami Neng Mei Tasari. Baik hadirin, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 6 bidadari Ludruk Karya Baru, tentunya dalam acara gending-gending campur sari. Hadirin, selamat malam dan selamat menyaksikan. Pasukan campur sari kumpul dulur.
Nggih, dalam atur kawuningan kula aturi Bapak Abdul Kohar selaku Kepala Dusun Dukuhan Kidul, ugi Bapak Supendi selaku Ketua Panitia Sedekah Bumi, juga Bapak Mujahidin, juga Bapak Musolin, dan langsung Bapak Saifuddin selaku DPR dari fraksi Gerindra. Kula aturi minggah wonten sasono pagelaran. Ugi mbok menawi kiat Bapak Kepala Desa, Bapak Aspari, kula aturi minggah wonten sasono pagelaran. Ngenteni sampai ngawanture ana kerlip-kerlip kuning langsung biar karya barunya nih Jos Gandos. Monggo Pak Udin, Mbak Erika iki sebabe iki titik-titik ae masalah ibu-ibu. RT ku njaluk munggah ya ku njaluk dhewe Pak aku. Ngono dadi engko sing lanang titik-titik ae. Nggih, nggih Pak RT ne, nggih. Ide, semoga. Monggo Pak Udin, Pak Lurah monggo. Ayo. Iki aku njaluk gendingku dhewe dhisik engko nek kabareku wis gak apa. Wis yo loro ae aku, cinta ora ari karo gondal gandul engko tak Pak Udin tak dilekno sing enak ku besone nek los. Pak Udin iki sampun kontrakan lagune, sampun dikontrak dhewe. Oh, dikok wong iki. Nggih. Ketipunge engko dicacakno dhisik. Bapak Kepala Desane mboten minggah tadi. Endi, Bang? Sik Pak Udin tak tembele dhewe dhisik iki medane kajatku iki. Pentembel nek mboten pentembel niki lho suwek kabeh jarike. Apa cinta ora ari karo gondal gandul Pak Cakasri sarep ae nek gak suwe-suwe. Ngenteni Ibu RT kesuwen. Sarep Cakasri imbu ana 3. Ah titik-titik. Ngono ah. Pak RW, alhamdulillah nggih balik malih teng mriki. Mangkane Pen mboten kangen kula ta? Oh, wis dijaluke taman gak keturutan sih. Oh, ngoten. Nggih, semangka Cakasri ditarik. Wah, tak duet kalau Pak RW rek, suwe gak kepethuk. Ya. Karya baru. Oke. Senenge sing mari-mari golek jodoh liwat orare kaitane kontek-kontekan akhire tresno tenanan senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat rari iya kawitane kontek-kontekan sayang akhire jodoh temenan asal.
sun jodoh yo Amerika tembung guyon rakawitane akhire ya padha walase Ingsun sing ngira sing nyono mas ingsun jodoh yo Amerika omong guyon ayo kawitane akhire yo padha welase ya sing mari-mari dole jodoh lewat orare kontek-kontekan akhire tresno tenan ketemu Mbak Sum ketemu ya. Iya, digoyang bareng-bareng bersama karya baru. Didukung oleh YouTube channel Gadis Multimedia Putra Lighting. Abang-abang neng prapatan Mbak Sum Kuwi jenenge setopan. putih-putih nang kuburan apa dik Kuwi jenenge pocongan. gondal gandul rasa runyan apa dik Kuwi jenenge kentongan. gondal gandul rakotangan apa dik Kuwi jenenge kentongan. gondal gandul warna-warna ya dik ana jambu ana nangka Kandel-kandel pancen nikmat ya mas ya ana terong ana tomat. gondal gandul ana kuping apa dik Kuwi ngono anting-anting. Gondal gandul sing kokowo kuwi apa mas? kowe kucine bale desa tak tambahi loro sik iki Oh nggih. oh apa iki meneh endi iki meneh Alah. Pak RW. ATM mboten napa-napa Pak RW. oh iki lho enak dudur iki rek opo iki meneh iki lho mangro awan enak Pak Udin Joko Gunung karo Mas Kuning kaya awan mang lho sing joget enak Pak Kasri wis aku iki mari ngono Pak Udin Iya. Iya. Masih bersama karya Iya Allah.
kawin kontrak musiknya. Sing duwe lagu Bapak DPR. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Satu itu hanyalah untuk abang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Pak Udin pun aku teh nyacano piano Bu RT. Salah gua aku nyacano piano nggih. Cinta sabun mandi, guys. Iso, gak iso? Iso. Aduh, yes gak iso. Bu RT monggo naik ke atas panggung. Tak kayak cinta sabun mandi ora iso ya. Hasito. Bu RT monggo. Ayo Bu. Ken mang gringgingen adik. Ayo munggah wis. Ayo tim ibu-ibu sing bagian masak iki nek ana lirone goyang. Injih, semangga. Nggih. Bu Lili ditemani sama wis pokoke sing hot-hot. Mbak Wiwit monggo lirone masak. Ayo Bu Mukti, ayo. Ya inilah tim Ibu RT dari 03. Ya, dari 01. Mending Bu anu mang Bu Pur mang. Bu Pur ayo. Mangetek kali saiki gak gelem. Ah, nggih. Nggih monggo nggih. Ya wis njaluk Dik. Oh nek ditempel Pak Udin nyanyi dhewe njaluk lagu dhewe. Nggih, nyanyi dilik jarene. Minta lagu apa, Ibu? Apa? Mutiara. Nyanyi sendiri ya, Ibu. Mutiara Mas Ari. Cuma 3 ini ibunya. Oh nggih. Nanti lomba joget ya, Bu. Jogetnya sing enak nanti disawer sama Bapak DPR. Nggih, perlu banten Mbak Dwi monggo Mbak Dwi. Nggih. Ayo Mbak. Mbak Dwi, Mbak semoga Mbak Dwi. Munggah aku tak mudun. Ta. Ah, Ngrewangi nggih. iki lho, ayo. Iki kanggo ngramekno warga masyarakat Dusun Kidul. Oh, injih. Nggih. Semoga Mbak Dwi. Kita senam bareng-bareng di sini. Masih bersama karya baru. Senam. Biar sehat. Mbak Dwi-nya nyanyi. Monggo Mbak Dwi. Asik. Mas Ari. Lalia. Ya, lagi. Sampun iki mah. Lho gak krasa. Njaluk maneh. Oh, jangan lama-lama. Beb, beb. Pak Lurah monggo pen minggah niki lho enten rewangi Bu Lili monggo monggo Pak.
Matur suwun. Ije, terima kasih. Langsung closing. Santai, santai mau. Masih bersama KM Musik Karya Baru. Bila ono bandit mulih, pasti kula yen tete jodone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Anda telah dihibur bidadari Ludruk Karya Baru, tentunya dalam acara Gending-Gending Campur Sari. Hadirin dan para pemirsa